Oh yeah! Oh!
gimmick mboten. Kang Ganjarang. Ya, ayo piye? Wah, ora ngira ora nyono yen awake dhewe tekono papan kene digameli yoga-yoga sing ganteng-ganteng wae. Montok tenan aku. Ayo nganu. Sekarang zaman iki zaman mulya. Zaman mulya pancen kene yo jenenge Pak Kes. Nah, jangan konek ngono kae. Dadi saiki iki apa-apa ki sarwa rame. Gayeng. Iya, Menonton yo kan puluhan ribu. Kok yo regane murah ning kono butuhku sawi 20. ayo. Nah, saiki awake dhewe iki tekono papan kene kon seneng-seneng. Nah, saiki awake dhewe sak gedhe-gedhe seneng-seneng yo. Ayo. Walang keke, Mas. Lawang saiki niku meneng mawon kowe kepastiane kok dhewe niku. Mergo semua nggih. Awet Pak dioyak ora sampean nurut. Ha iki aku dhewe kurang kok. Nah, ngoten. Mergane jawune ndok karo madu kurang akeh. Nanging ngeten Pak, walaupun madu menika ndok kathah ning sing nggo nanjake iki wis ora ana ngoten Pak. Terus mboten mampu jenengan. Ngombe rasa-rasa aku ki jawune ndok 10 ya. Susune Pripun susune? rompang blok. Fusane Pinten? pokoke rasa. Rasa. Nggih. Pokoke bang Idul ki ora kecewa. Saiki dina Rebo teruske. Dina Rebo nyang Solo. Kowe mau wis dina rebo kan. Nek kemis. Ah.
Mereka, yuk. Kakang Banjak kepiye apa cilik doyok komandan gojekan kepiye ki muri-uri budaya Jawa ki sak gaduh-gaduhku gawe parian raketan yo geseh karo kahanan. Wah aku tak rewangi mubeng-mubeng desa Kalibero tekan guwa goleki garwaku galuh condro kirana ora ketemu kok mado seneng-seneng nang omah. Iki kepiye? Duwe bojo kok ngasih nganu ki kepiye lara-larae. Wah, ayo mek gora-gora delok jak ilang maneh iki. Kok ngerti-ngerti ilang ngono lho lek baca. Ayo diupayake goleke wong tuwa. Diputer giling apa piye? Kaya koyo-koyo ngandani kaya iso. Aku ki yo gajah diblangkoni kok. Kesenase. Wis. Ayo karang jenenge kahanan kok.
nek jenenge kahanan ki ngandani wong ki ya ngandani kanca jebul awak dhewe kejeblok dhewe. Ora ngerti nek awak dhewe ki ya kahanane kaya ngoten niku. Dadine ya ayo kamu kuwi nek gawe judanan yo ping lalu dhewe. Yes. Ayo nasibe ngene iki Kakang Banjak wong dene Lek Doyok. Yes. Heeh, dina iki wis ora apa-apa, kowe do seneng-seneng, aku yo malah dadi melu seneng iso nglari-nglari. Heeh. Ilange garwaku Galuh Candra Kirana. Iki mau mumpung kali dua gambarke nang daleme Mbah Tumilah kae lho. Oh, ayo. Nggih, gambarke mau aku. Heeh. Gambarke nang Mbah Tumilah disuguhi kacang. Bapak kowe. Wah, jan. Tarine pokoke ra umum Mbah Tumilah ki. Ora ngira le pradah. Ya semoga-moga amal kebajikan Ibu Tumilah sak keluarga entuk piwales laras karo kebajikan rezekine anu banyu mili ngono kae wong tuwa ki doane karo sing gawe urip. Iya, ya muga-muga wae Lek Banjak Lek Doyok ya pokoknya keluarga ageng Mbah Tumilah pokoknya paringan tugas suara sehat untuk anggone momong putra wayang buyut tekan canggah ya pokoknya paringi rasa terus. Amin. Wong tuwa ping dalu kedonga karo sing kuasa muga-muga iso kaleksanan apa sing dadi sediane keluarga Mbah Tumilah sing disengkuyung warga Arga Budaya. Ya iki mboten sopan ngaturaken agunging panuwun Lek Doyok Lek Banjak. Nggih, niki wonten dina iki ana pagelaran jadilan Arga Budaya saking Kalibrot iki ingkang disesepuhi ya ora liya anake almarhum Bapak Jemal Mulya lan Ibu Tumilah menika Bapak Aminto Nugroho. Nggih, menika pentas wonten ing siang menika sinengguyung dening sound kondang Cipro Audio Sound System. Nggih. Sajose ingkang mapan wonten ing Cikal Papat Bangun Jiwa Kasihan Bantul. Yuki ngaturaken agunging panuwun sedaya sponsor saking HS Berani Kita Beda. Ugi saking Cebleng Motor ingkang ki tebih Cebleng Motor menika alamatipun wonten ing Grubuk Jati Sarana Nanggulan Kulon Progo. Ugi setunggal malih kandang belik ingkang mapan wonten ing Metes RT 42 Argorejo Sedayu Bantul. Ana ing dina iki Lek Banjak Lek Doyok awake dhewe diundang nang kene. Nggih, menika ugi dalam rangka ulang tahun. Ulang tahun Paguyuban Jadilan Arga Budaya ugi ulang tahun panjenenganipun Ibu Tumilah. Nggih, ingkang kaping kita diblak 8 tunggal tahun. Nek jadilane ulang tahun Jen Ingkang kaping 30 tahun. Alhamdulillah. Menawa suwe nggih. Terakhir main wonten dalipun Pak Buang niku Terak Jakan. Oh, jadi iki Mas, YouTuber sing ngundake awake dhewe iki. Wah. Ya iki pas banget iki Lek Banjak Doyok. Ora iso disebutke warna-warna pokoke nek nekoni ora rampung sedina pokoke kabeh tak aturke matur nuwun banget muga-muga sedaya YouTuber kaparingan lelintu ganjaran ugi rejeki ingkang melimpah ruah ngono wae. Iki sing ngumpulke jenenge rombongan yo saka Nggih, Mas. Wah, ada orang YouTuber Lek Banjak Doyok. Jenengan kira ketonong TV lho. Iya, ora ngira ya matur nuwun sedulur-sedulur YouTuber muga-muga amal kebajikan entuk diwales saka masakan Gusti. Pas karo amal kebajikan. Nggih, iki sing dadi pokoke iki rada ngoyak wegale jane iki mulai lekas jam 10 nih ya. Ternyata Blandang Lek Banjak Doyok ngapunten iki ngoyak wegale menika wonten adicara
ulang tahun utawi di Ambal Warso. Ingkang sepisan nika Ambal Warso Paguyuban Jagan Arga Budaya. Ingkang kekalih Ambal Warso Ibu Tumilah ingkang kaping 80 setunggal tahun. Pramila monggo dateng Bapak Aminta Nugroho ugi panjenenganipun Ibu Tumilah sak keluarga kasuwun lebet wonten ing Kalangan Jadilan. Nggih monggo dateng ngapunten Pak Dukung, rawuh mboten Pak Dukung. Oh nggih, menawi Pak Heri, Pak BPD nek mboten Pak Dukung mboten rawuh. Monggo Pak BPD di kasuwun mlebet wonten Kalangan. Monggo putra wajah Nggih. Tumilah kula terima kepal. Nggih, setunggal. Monggo Mas Heri, Pak Heri, monggo kasuwun mlebet Kalangan. Monggo Mas Damar. Oh nggih Pak Kesra. Oh nggih, monggo Pak Kesra. Kasuwun mlebet wonten ing Kalangan, monggo Pak Kesra. Bapak Toto Rianto. Bisa utawis ingkang sepisan potong tumpeng kagem ulang tahun utawi Ambal Warso Paguyuban Arga Budaya ingkang kaping 30 tahun. Semoga ingkang dihormatan Bapak Toto kasuwun potong tumpeng monggo kasih jalan tengah menika Mas. Migas tumpeng. Njunjung dak abot. Nanti dipun paringaken Bapak Ketua Paguyuban Bapak Aminta Nugroho. Budi Padukan Arga Budaya saya berdoa tansah ketanggung pengginipun rameni dening para kadang masyarakat wonten ing Kaligrot ugi sak wontenipun. Monggo dokumentasi Simbah Tumilah, monggo potong kue kagak Simbah Tumilah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi Tumilah kawangan panjang iswa sehat walafiat. Thank you.
dengan balwarso kagem Simbah Gemilang mugi kaparingan yuswa ingkang panjang barokah saged tutukanipun ngomong putra wayang. Iya monggo dokumentasi Mas. Jadi, monggo panitia mejanipun saged dipun kondisikan. Dene lek bajak lek doyok dene ndak kaya wong ilang nang kono mati temu rosok ngono lah payu. Aku rumangsa penyuh Pripun piye? nyatane putra wayang Mbah Gemilang lenyang kuyung. Ajak do piye rukun ya. Muga-muga iso ajak ngene iki. Amin. Nggih, apa jaluk donga pangestune golek doyok lek bancak mugi-mugi jalan arep budaya saya dangu mak saya ngrembaka. Saya dipun kenal dening masyarakat khususipun Kalibra ugi saged wonten ing sak Indonesia. Saiki sak Indonesia lho, Kakang Banjak. Iso delok wong sak enteron donya. Sak donya iso delok kabeh. Muga-muga karingan seneng doen desani paguyuban jalan arep budaya. Iki ngene wae lek bancak doyok kanengan iwak dalaya semoyo sing rong babak meneh iki. Nggih ngapunten sanget kula dawuh tutuke sesuk neh. Terus ke golek ikan di sapa iki? Golek garwaku. Heeh nek dicolong bendel di tengah gorang sedeleke nang wetan iso ya. Lah iya tak. Aku biar golek. Iya iya. Kalau Iya. cocok. Terus itu. Hai, iya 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 enggak ah. Ayo bancak doyok monggo. Enggak di gamelin apa niki? Nggih, monggo. Kebuku dene kebuku. Maju kene. Maju dene.
Arane wadiyo nite